bro ya. Anak kayak painan itu gitu. Singgi. Apa beda? Beda. Diadek nah HP-mu. Maning. Nah. Oh, masa harus dilenang apa? Lah. Oh, HP. Dobol kon. Celengar-celengar ora kang gawe kowe gaga-gaga HP-ne. Kaya kowe. Contoh kowe kaya HP-ne Mbah Goeng, Mito. Kan lagi detik-detik mangan ya ben udah gula elek gula jadul orang masalah sih penting kan seneng hobi melestarikan alam salam lestari judulnya kue nah, termasuk ke pesan desa ya kudu dilestarikan aja pura kue istilah nah, iya angka, iya apa-apa ayo kok nggak kurang warak kue melebu masa ditangisan nang biyungmu. Wong tak kok kenal dulu karo. Ora apa-apa ngomong bae lagi nggo panulan anakmu, kaya tinggalane jaket ya kuwe. Ana topi ana tinggalane santai bae yuk, ngomong ya kuwe. Sis nang ndi kae lagi timpak naulan nang Mbah Goeng. Nangis mewek kok rasa ditangisi lah. Santai bae, gawe maning. Wong kedherbahane ya esih. Ya pernah kalau ini ya rumpah.